ridho maur mangawur rahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya putula war panriting turung gasti miang dwaja kang gegiter ora kata ingkang dwaja ora kata kang dwaja layu sepi Paman Sengguni sampeyan medal jawi lenggah penapi kula werkudu ngestina cemadung dawuh man ngantos cengkungun nggen kula ngentosi sampeyan jane ana wigatine apa Kurawa diombyoki kon melu ngetutke tindake Paman Sengguni jane enten apa Man Jengkunar sampean lenggah dampar wonten latar terus sosok nyadong kabar man Lalala ya apa Pak Cilik Sengguni sampean suwi kula enteni mboten betul-betul adalah man rokoke man kul cerak sih nyadung dadawaman man sis kula yang putra karo marang cemadong dawuh Paman kula wonten Tirtanata Paman kula won Bambang Swatama Paman man Senggu wis Citrangsi Durmagati Dursasana lan kabeh para Saturawa aja padha saur manit jalaran dina iki kowe aku nampa dawuh sing ora enteng sanggani tak kandhani ya nggih dina iki kasempatan Sinuwun Prabu Bama sowan ana ngarsane Kang Ramani Sinuwun Prabu Kresna ing Ndorowati wigati nyuwun supaya bisane kasempatan sineng kakang luhur menika dadi senopatining Pandhawa besok tumaping Bratayuda Jaya binangun wangune Sinuwun Prabu Kresna nyarojani apa ta kang dadi kersaning putrane yaiku Sinuwun Prabu Bama malah kepara iki Sinuwun ing Ndorowati bakal munggah mring Kayuwangan saprung gayuh nugaraning Gusti kasebut Wahyu Senopati Sinuwun Prabu Kresna ora pirsa yen lekase kang putra Bama Narkasura kemau lugune mung sademo minangka rekayasa bisaning kura nandur telik sandi mapan ning barisaning Pandhawa besok tumaping Bratayuda yen kasembatan Sinuwun Prabu Bama sineng kang ngalur minangka dadi senopatining para Pandhawa besok tumaping Bratayuda golek ringking kekuataning para Pandhawa iki basane kaya pil jumawil semangka pinecok bebasane awit kanthi mengkono nek nganti anak yaiku nek nganti Sinuwun Prabu Bama mapan nang barisaning Pandhawa bakal bisa menehi sumurup marang para Kurawa senopatine Pandhawa iki kudune kalahe karo senopatine Kurawa sing sapa ngoten man iya iki dina panjenengan Sinuwun Prabu Bama kautus dening Kang Rama tumedhak mring Praja Ngamarta saprung mertuwi marang Gatotkaca kang dina iki lagi nandhang Wiyadi. Sinuwun Prabu Bama sowane ana Ngamarta ora mung sadherma tilik nanging mung uga minangka budidaya piye karepen Gatotkaca bisa sirna marga layu. Nek nganti Gatotkaca mati bakal luwih gampang nggone Sinuwun Prabu Bama kawisuda minangka dadi senopatining para Pandhawa. Mula dina iki kowe kalawan aku ndarbeni kewajiban nguyung-nguyung ngiring marang tindake Sinuwun Prabu Bama. Nggih, nyuwun sewu Pak Cilik. Kula badhe takon kali Pak Cilik Sengguni. Prabu Bama kok duwe reka-reka ajeng rekayasa ngono kuwi janjane sing duwe ide kaya ngene jane sinten? Lho, sapa nek ra aku? Aku sing duwe angen-angen sing kaya ngono kuwi. Lah niki lho. Niki kula niku kali Simbah Abiyasa watara seminggu niku kula sowan teng Saptawarga.
Kula ditakoni kalih Simbah biasa, "Lek Durmagati, apa pakmu cilik sengguni kae isih ngono kae apa wis malih rada apik?" Gandeng kula niku ponakan sampean kowe kula ngalingi sampean to, Mas. Pun rada sae Mbah sakniki syukur. Nah, bareng niki enten pasewakan niki kok sampean ketoke mboten mari ning malah dadi to, Om. Gatotkaca niku sinten? Gatotkaca niku ponakane Kurawa. Lho. Nate tumindak Allah napa Gatotkaca tumrape para Kurawa. Gatotkaca niku gelem temantang nek ora dijarak karo Kurawa mboten badhe tantang kok, Om. Oh alah Pak Cilik, sampeyan niku saya tuwa, saya mundak umur, mbok golek dalan sing padang to, Om. Ibarate pari saya tuwa, saya ndila aja nulat selagane mancung saya tuwa, saya ndangak, ndak sandung lho, Om, sampeyan lho. Pun kula titeni, sampeyan niku angger perintah teng anak buah ngeten iki. Perintah iki mung cethane mung rena 3. Siji nek ora golek wahyu, le ayo golek wahyu. Nang kono kae ning natane babar pisan ora tau entuk. Ping pindho le ayo ngrabekke si kae. Entuk anake ratu kae ning babar ketiplas ora tau enek sing berhasil untuk meminang dan membawa pulang putri-putri menika kala wau. Wondene sing kaping 3 perintahe sampeyan niku ajek lupute 3 niku wau ya ping 3 niku kon mateni wong. Lho ajek man kaya ngeten iki. Oh alah Pak Cilik. Niki dina malah kon mateni Gatotkaca legan golek momongan. Kepengin dadi sulung mlebu geni teng Amarta niki. Alah mpun to, Lek. Mpun to. Mboten sabudidaya patine Gatotkaca. Wong bengi niki kula yakin kok nek Gatotkaca ora bakal mati. Sebabe bengi niki lakone dudu lakon patine Gatotkaca. Lho ngeten. Wis cekake kowe gelem melu mangkat apa ora? Lah pripun? Nek kowe ora gelem mangkat, gawe layang sak suwek ditempleki matre tanda tangan. Kowe mengundurkan diri saka rombongan kene. Mumpung iki rombonganku akeh kok, Le. Ayo. Rasa neko-neko kowe. Aku ku wong tuaku Pak Mucilek mbok tembunge kaya ngono apa mbok kira ora lara hatiku. Lara hatiku, Le. Lho kula niku mboten nembungi sampean, kula mung ngelingke kok, Om. Ngelingke sampean niku wis tuwa, mbok yo golek dalan padang. Wajib mamitrenah wong terus kaya ngoten iki. Ya ben. Rasa tak mbok elingke. Aku ora goblok kowe tak kandhani. Aku tak rewangi kaya ngene iki sing tak rekakne sapa? Sing tak rekakne sapa? Oh, aku ngrumangsani duwe ponakan cacah 100. Mongko nek ora tak tempuh dalan kaya ngene, kamukten sing bendina mbok rasake iki kamukten saka rekayasane sapa? Kowe seneng nek sedulur padha mangan blethok, ya. Kowe seneng nek sedulur padha mangan barang sing ora enak, urip sing ora mulya, kowe seneng. Aku ngrumangsani aku iki uripku nyang Palasa Jenar. Aku gelem dadi ratu le aku nyang Palasa Jenar. Ora mung trima patih iki nang kene. Aku ngene iki tak rewangi golek-golek napa nah. Ana tak rewangi iki. Pun mampun ora usah nangis. Tuwek gembeng. Durmagati kuwi kaya bacut karo wong tuwek. Lho, kula mboten kebacut. Kula mung ngelingke kok. Dileke nek purun mboten purun nggih mpun. Mboten purun nggih mpun. Dosa lakon-lakone sengguni dhewe. Wis rasah kok tak kakek wuwus damar mancung cinuput rasa nglinci bicara apa-apa sing gelem budal sing ora gelem ya serasa budal ning titenono aku duwe prinsip dhewe le nek nganti kowe mengkhianati aku aja takon dosa kowe aku duwe kuwasa kok le wong urip nang donya kok rena 3 sing ora kena mbok paneni kowe tak kandhani pintra kowe ning aku ngilmu titen aku menang tuwa. Wong urip nang donya siki ora kena diwaneni cacah 3 siji wong sing duwe kuwasa. Kaping pindho wong duwe dhuwit, wong duwe brana. Jangkep sing angka 3 yaiku wong bento, kuwi ora kena diwaneni. Lah iki berarti sampeyan niku klebu golongane wong bento. Durmagati kepacut kowe le. Pun niki dibudalke mboten. Swatama wonten saha paman. Metuan jaba nggih. Teng Jawi wonten napa? Kuwi ya melek edan iki mau iki.
metu njaba perintah nok ya saben nggih Swatama nang paramadang ngurmi paman angsah nembah kang piniji sang Swatama alsa metel undang padya bala mangku